Halo, Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku Mami ya. Kangen apa, Ma? Banget. Kok bungkusan iki lawe mie karo kering apa iki? Kering Kering ngerti kering gembus. Ana rambutnya pabrik. Ayo tuh kira mambengi aku meskol ngelilir. Rambutnya mie. Aku ngerti. Lah, tapi soal meneh. Alah. Mama paling mie. Lawe kering gembus. Mari hujan aku mie. Nah, aku ngelir ngeter meskol jenengan pas ngelir. Tapi enak. yo, lah kuwi arep tak misol seneng. Alah, paling mama turu aku. Iya, seneng aku kuwi. Senang angen ya ora udan. Aku seneng gembus ora. Aku seneng gembus. Diudani. Iya, gembus ngono rambutnya masih gundul. Ranggane diudani terus. Mama lah. Udan terus. Iya, ayo sama burung. Iya, burung apa? Ya. Ya. Maaf, Mbak. Saya karo ayah. Ya mengko lah. Wah, gantian, Ma. Mbak mama lah. Aku mampir ya. Engko roti crispy wae. Pak mampir ya. Ono apa ya? Oke. Iya, sayangku. Siap, Mama. Kangen aku. Sayang. Ya. Ya, Ma. Iya, sayang. Iya. Mama ya kangen tuh. Fokus. Banget. Absen ya, Ma. Yo. Panas sepor ya aku iki. Ma. Mama. Piye, Yang? Tak golek kipas dulu, Ma. Apa? Tak golek kipas. Ya iki sono kipas. Kurang gede iki, Ma. Alah, ora usah. Ya kipasnya sing wingi kan ndi to? Kayak kene room sayang. Golek sing gede ya, Ma. Ora usah yang, badingku gawane angel. Gawane balik. Nyaman. Lah gede terus dele sing ndi? Ya sendal di kono ra. Kuwi sing ukurane rada gede meneh. Alah, nggone angel yang badhe ngongkon-ngongkon wong nyantarake. Wingi ke sing ngono kadang ora digedhekno. Iki ora banter. Oh, bisa digedheke to, Ma. Iso. Dadi banterke ya. Heeh. Iya. Ya sayang. Sehat-sehat, makan. Amin. Heeh. Sering-sering absen, Ma. Absen ning Iya Indonesia. sayang. Iya sayang. Iya. Ya, Ma. Amin. Iya. Pokoknya aku merono lho, Ma. Wis Iya sayang. mulai kerja aku rono. Iya sayang, tak enteni ya. Oh, ya, Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya yang, heeh.